Jumbo kali swasana dalem sira Pak. Intan bulan sami nyekseni katresnane temanten kekalih. Jandang ndok. Ndang-ndang ini kan apa kita undangan ndok. Jenengan riyen nek pandangan nggih ngoten. Lha ora. Piye ketemu nyambut gawe. Mantenannya tinggal di tanggapan. Mampir guna.
nderek ndedonga lho Pak. Nggih. Mugi-mugi sedaya para pamirsa ingkang mirsani Ringgit Purwodalem menika pinaringan barokah saking mirsani Allah. Amin. Umur panjang. Amin. Rezeki lancar. Amin. Rukun sak keluarga. Iya, tak kuwi, Pak. Nggih. Nonton wayang sungi kebak berkah barokah ya, Mak. Wong iki wayang kang binelar cerita sing tak rantam iki dadi wujud donga marang sakabehane muga bisa mbabar kamulyan karayon katenteman kabar kesuwargan sumang kabeh-kabeh ya nek sing padha mirsani. Amin ya rabbal alamin. Pak niki ugi wonten lare-ali-ali ingkang menggani jenengan. Umumno adate Pak iki. Adik-adik dimirengke nggih. Mangke yen sampeyan ningali wayang nganti bar, iki Pak, bensin minggu nggih Pak nggih. Ya mumpung prai sekolah. Mumpung prai sekolah yen delok Pak Dalang nganti bar, diparingi sangu kalih Pak Dalang biasane ngoten. Oke? Kowe bocah cilik-cilik lho ya. Sing nonton sing cilik-cilik. Ibu-ibu ingkang putrane sampun bubuk monggo digugah. Lah, diutus mriki sedaya. Iso nglumpuk rene. Oke, disangoni kalih Pak Dalang. Iki dalang tipis kok. Amin. Kandel nggih Pak nggih. Kandel. Amin amin ya rabbal alamin. Kurang yang nyuwun Pak Sugiono. Nggih. Bacakke nggih Pak. Oke. Oh